Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng para sepuh, bini sepuh ingkang satu kinurmatan. Dumateng bapak ibu, para pangemban pangbating nagari ingkang tansah pantes sinudarsono. Dumateng para sagunging tamu, para lenggah, para sagunging sutresna budaya ingkang tansah bagya mulya. Saderengipun kula ing ngriki hamiwiti langen beksa irama, sumangga kita dherekaken sareng-sareng hamuji syukur wonten ngarsa dalem Gusti ingkang agung inggih Maha Kuwaos. Hawit peparipun nugroho kanikmatan saha bagas kasarasan sarta kawilujengan saengga panjenengan sami ing wekdal sonten menika rawuh wonten Bali Agung utawi wonten dalempun Bapak Kepala Desa Bajang bilih panjenenganipun masyarakat Desa Bajang ingkang dipun sengkuyung para Narapraja hanindakaken syukuran utawi ingkang kawastanan bersih dusun utawi nyadran. Para Bapak Sawro Tresno, kula minangka pramugari meranata meranitisaken pagelaran beksa sepisan ngaturaken babakan pagelaran lan beksa ing mangke anggen nindakaken ngibing wonten sasana busa kalatur ingkang susila edipeni sampun hanerak angger-angger kasusilan. Salebetipun ngibing sampun ngantos mawi sesutawi rokokan lan saged anjagi karukunan katentreman lan kaendahan lan beksa ing Desa Bajang. Mekaten bilih paugeran lan beksa ingkang kedah dipun tindakaken wusanane ngatur saking kawula pribadi. Ambo bilih mangke wonten tuna dengkapipun anggen kala caos pakurmatan sampur. Kirang trep lan kirang hanuju prana dumateng panjenengan sami kula nyuwun lumutring sih samudra pangsami. Matur nuwun akhir kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kangge hamurwani langen beksa ingkang sepisanan sampur pakurmatan kaluaturaken panitia bersih desa Desa Bajang. Sumangga sasana lan beksa ingkang kaluaturaken. Terasa sangat senang.
sing ono ang bisa ngalangi niat iki mas yo tasamodra sono belani sing ono ang bisa mata siwelas iki mas yo ilang yo sun belani baran peng sun ngerakani kanggo riko siji siji nemung riko Oh.
aku disedek rakalam ngantani yang dikawe becek aku mangerteni apa yang ngono pancen yo ngono omah gendeng ana jerone Yeah.
Sarange welas ingsun
bisa senelenglong kaya wong eden turun serangi ati ison serangi